Awas. Kita campur sarian dulu. Spesial buat mbahku. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kowe aku nunggu kowe Kaya sik 5.000, mari iki dadi munggah 10.000. Amin. Amin. Akeh sing katene ijol dhuwit iku mangkone. Ora usah dicol. Iya, sakjane ngono ora usah ya. Entek golek maneh. Entek golek maneh. Ya, janjane kowe ning ngendi? Kelakamu. Monggo Pak RT.